Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Netizen, pada kesempatan ini alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pada kesempatan ini Mas Teh bahas masalah salat iku masyaallah luar biasa nggih. Hikmahe paham termasuk apa nggih saged nyegah perbuatan-perbuatan ingkang mungkar nggih. Mangkane tiang-tiang sing salat istiqomah nggih napa malih ndang kusuk salate masyaallah luar biasa fadilah ini. Di samping insyaallah teng pundi mawon tiyang niku saged eling dhateng ngersanipun Allah nggih. Mboten gampang rasane wong nggih. Mboten gampang kubudunnya, mboten gampang pengin maksiat. Pokoke perbuatan sing tercela niku angel tiyang niku lampahi. Soale apa? Dipageri kalih salat. Makane Kanjeng Nabi niku dawuhe kon njaga salat nalika kabeh kapundhut niku nggih. Saking pentinge salat. Lah salat niku nggih perlu digurukno netizen nggih. Aja sampe angger-anggeran nggih. Nek insyaallah nek ape salat iku eling kanca-kanca sing mati, nggih eling nikmate Allah, masyaallah. Eling iso ning masjid terus nggih mboten stroke nggih. Mboten darah tinggi, normal saged ibadah kanthi nyaman teng masjid, teng musala. Lah nek salat sunah-sunah niku alhamdulillah terus Pak ya Tuhan niku teng griya nggih. Nek wajib niku saene teng masjid kangge tiyang jaler. Nah, tiyang ekstrim mungkin enten kelonggaran niku hukume nggih. Netizen sepeda melih monggo nek pengen slamet donya akhirate salate didandosi. Aja mung angger-anggeran digolek guru nggih. Minimal nggih nggih maca-maca lah nggih carane salat sing kusuk, cara nggih isih piye ngoten insyaallah mangke saged salat masuk mboten 100% nggih minimal luwung tasro tebir tengah eling ngguri eling neh aja sampe tebir sampe bar lolos gak eling Allah aja sampe nek iso ya untuk berapa titik lan iso nggih tapi menurut saya mboten napa-napa kula teng cekap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.